Lali. Mulane aja ngopeni sing anyar-anyar. Kowe nyapa, Bro? Oh alah. Nyapa? Bro aku kleru. Abah Kirun. Piye? Lah jaman riyen popok kula menika pancen abang nek sak menika sampun gantos ireng. Wis mau ganti karepmu ora ngurusi popokmu kok. Popoke lemaran ge sulama. Beruke cengker gading kiru-kiran. Kuwi lho kok iso popok kula abang. Kathok kula kuning arek tekon iki sapa kok selewah karepmu. Kathok kula kuning rada meko. Ah wis kurang ajar iki. Kok iso teko ndi-ndi? Oh ya blas rata ya tahun 90. 92. Lah kuwi terus sing Nduk gendro aku ora weruh. Coba takono nini sing guyang sapi. Anu posro sapi. Iki tekone Sponsore susu kita ya. Wah. iso sponsor susu. Tekone takono nini sing lagi mesusi ngono. Kuwi terakhire. Karo nangis kok kuwi nembangi. Nek cara kowe drama. Nangis nges ki. Man paman sing guyang montor. Montor kok diguyang. Saiki iki jaran iki arang-arang. Sapi arang-arang ya montor. Ane wong kuwi tembang kuno aja moleh ta nyo. Karo nangis. Man. Kudu metu loh matamu culeken sik. Dolanane Mas Mas. Man paman sing guyang jaran napa